Dadar endok karo gawe bakmi goreng gawe dina kiye. Halo dulur, kepanggih malih kalih kula wong desa. Kegiatan dina ki nyong diawali dengan adang sega. Karo nunggoni adangane mateng naon kene nyong tak ngeracik gawe endok dadare. Tak bumboni ulekan bawang, merica, uyah karo micin, terus tak sele irisan loncang, wortel karo lombok, diaduk nganti rata, terus lanjut digoreng. Karo tak nyambi nggih gawe bumbu bakmi nengko nengon kene nyong bumbu niki ora neko-neko, gur nganggo bawang, merica karo kemiri diulek klithak-klithuk ndang nganti lembut. Karo tak ngerajangi sayurane nengon kene nyong gur nganggo lobis karo wortel. Nek bakmi niki ana turahan bakmi kae, tapi kek wis digodhog karo make ya. Singkat cerita ki endoke wis mateng, terus langsung tak entas wae, tak lanjutake karo numis bumbune. Ditumis kongsrang-kongsrang ndang nganti mateng, bakso wis mateng terus diselai banyu, gula, uyah, micine aja ngasih kelalen, ditambahi karo kecap sak cukupe wae, diaduk-aduk nganti rata. Sayurane dijegurake sekalian dongseng-ongseng ndang nganti layu, bakso wis layu, bakmine dijegurake terus diaduk-aduk ndang nganti kecampur rata, ditunggoni nganti tanek. Sekirane wis tanek terus ditambahi karo irisan loncang seledri, diodak-aduk ndang nganti rata. Rika-rika pada nek goreng bakmi kaya ngene iki ora, apa seje? Nek wis kecampur rata dicicipi rasa, nek wis mantep terus dintas. Andang-andang segane nututi mateng, terus langsung wae tak entasi. Nah, ki wis matengan kabeh dulur. Rika-rika pada masak apa dina ki? Ya wis ya wis matengan, tak sarapan dingin, tak pamit, tak bareng.